Let's go. Ni wangsuk mono mati ni loh, kono sasmintaning sun jagat wasisaning ubodoro. Nun mangke koko prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh jengan diko kanjeng koko prabu jimat sesemban kulo. Koko prabu ing manduro pengayoman kulo. Keparung kenceng rai ngaturakan mas segan pono rami kunjuk sanda bepoto paduko kanjeng koko prabu jimat semban kulo koko prabu pengayoman kulo ing manduro. Koko prabu bolo dewo. Jagat wasisaning Ubodoro wayah Bathara jagat Patih Indra Jala Dewaku. Yo, Yai Prabu. Akarya Bombong Raosing penggaling pun Kakang bareng pun Kakang nampa timbalaning kadangku Yai Prabu Indrawati. Asung pasegane Yai Prabu wis ndak tampa. Akarya Suka Marwata Suta penggaling pun Kakang ora liwat. Budi astawaning pun Kakang tampanana Yai Prabu Kresna. Kula pun dinggo jimat paripih dayana ning kasantosan mugi mawakono kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Baladewa Yai Prabu Kresna kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ning Mrajing Darawati dina samengko iki Yai Prabu ing Dwaraka nun amit pasang kaliman tabit Koko Prabu ingkang rayi garep rujipun Setyaki kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kadangipun Kakang Dimas Haryo Setyaki ndak tampa. Sira ngabekti karo pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Setyaki. Kula pun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan. Mugi mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Dimas Haryo Setyaki wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang. Ana ing Datulya Mrajing Darawati dina samengko iki. Nuwun sewu diwaji. Nadyan ing abdipun Patih Udawa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk diwaji sembahan kula. Kakang Patih Udawa, inggih kasinggihan mekaten. Kakang Udawa, wonten timbalan sinuwun. Yen kabeh piranganing para nayaka para punggawa munggahing para kadang sentana ing Dwarawati ngaturke sembah kelawan panjenengan ingsun, tak tampa kanthi lega-legawaning penggal ingsun. Nanging aja lara atimu yen to Kakang Patih Udawa ngaturke sembah kelawan Baladewa paripakso sembahmu ora ndak tampa. Waduh diwaji. Lajeng kalepatan kula menapa? Menapa kula nandhang lepat? Upamiya kula kadhak wolepat dosa menapa badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala. Kenging menapa paduka mboten anampi dhateng sembahipun abdipun Udawa? Diwaji sembahan kula ing Mandura. Kakang Udawa, wonten timbalan. Nadyan Baladewa saiki wis Nyakrawati Mbah Dendra. Minangka dadi Nalindra makutaning bangsa ing Mandura. Nanging aku ora bakal lali. Dok nalika aku isih muda tumaruna urip bareng kelawan wong atuamu ya wong atuaku bawa sakupa ana widoro kandhang. Mongko yen ditonton babakan yuswa, diitung babakan umur, luwih sepuh Kakang Udawa tinimbang Baladewa. Mula ora ana jamak lumareng ngatasé taruna nampa sembahing kadang werda. Dosa apa ingkang bakal tak sandhang? Mekaten sinuwun. Mula aja nganti kleru tampa yen tos Kakang Patih Udawa ndak pola mun duwe keluputan tumraping Baladewa babar pisan ora malah kosok baline kanggo nomboki kelawan kabecikanmu duk nalika kowe nggula wentah kelawan Baladewa sembahe Baladewa Tampanana Kakang Udawa. Waduh sinuwun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka tasemu dateng lelampan ingkang sampun kelambah Kakang Patih Udawa. Iya mboten langkung kasih kecakno anggen jengan dika lenggah diwaji sembahan kula. Kakang Udawa kaya kowe ora kurang prayoga praptaning Baladewa ning Datulya Mrajing Darawati. Nuwun sewu Koko Prabu. Endhatosaken gagap gugup guragapan raos sing manahipun ingkang raying Darawati. Sasamunipun paduka tedhak wonten ing Mrajing Dwaraka, mongko tanpa cecala ingkang saderengipun alit utusan gandhek sakembaran atur nawala agengipun paduka utusan Ayaka ing Mandura. Maringi periksa bilih rikelenggan menika paduka badhe keparang rawuh wonten ing Mrajing Darawati. Saestu ingkang rayi nedya ngrakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya mijiki ampian paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Kresna, iki kula wonten timbalan ing adawu.
nadyan nembe kawya sing pangandikan wae persasat wis kaya tumplak punjen sinundul puyuh. Kaya kecukurukan Wukir Sari kelepaning samudra madu penggaling pun kakang nanging tata upacara kaprajaning kemengkono mau sayektene ora trep lamun sira pisungsungake kelawan pun kakang Mandura. Ngelingi nadyan si Adi wis mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda ning Projeng Darawati pun kakang wis minangka dadi nalindra ing Mandura. Nanging rasa pangrasaning pun kakang tanceping pun kakang lawan si Adi iki ora beda kaya nalika urip ana ing Widara Kandhang. Aja bedak-bedakke. Dumesti Royayi wis dadi nalindra pun kakang wis dadi nalindra. Nanging rasa iki aja mbok kiwakake Kresna. Inggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Mula tata cara upacara kaprajaning kemengkono mau ora satrepe malamun sira pisungsungake kelawan pun kakang Mandura. Sabab pangrasaning pun kakang pendak-pendak pun kakang prapta ning Projeng Darawati iki tan prabeda pun kakang bali marang Projeng Mandura. Semono uga mangsa kala besok yen ana wektu lan titiwanci ingkang mirunggan kulawarga Darawati bakal tedhak tetinjo marang Projeng Mandura. Ilangno jigo kelawan pekewu Durgama Sangga Runggi. Mandura rengkuwen kaya dene Darawati. Yai Prabu Kresna matur sanget genging panuwun ingkang tanpa pepindhan koko Prabu. Ing mekaten tumuli kula cemadhong dawuh menggah menapa to wigatosipun dene paduka kepareng tedhak wonten Projeng Darawati. Menawi kepareng kawedharing akathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para sentana kadang tuwin para punggawa. Monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan Catur Netra kelawan ingkang raying Darawati Kaka Prabu Mandura. Yai Prabu Kresna wonten timbalan ing dawuh kagiat penggaling pun kakang barang pun kakang napak ana ing tapel wates negara ing Darawati akeh umbul-umbul ingkang pinajang urut ana ing kutha-goro Projeng Darawati. Kacina lamun Yai Prabu Kresna nedhenganake pasewakan agung kepasang yukyo katujuh inginu tumlipun kakang doyo-doyo munggah oning datuloyo selak notoling rosa inging tan bangkit pinambeng pepanggian kelawan Yai Prabu Kresna ing Darawati. Yai apan pancen ono bab ing wegati ingin bakal pun kakang aturake kelawan siro Yai Prabu Kresna. Mulo jangan diduno dungkap panampaning siro Yai Prabu opo mbok keparangake rada mingset meripun kakang sowan kulo sumangga kenmat duko kanjeng koko Prabu. Yo Yai Prabu Kresna ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Lung-lung rambyang ninggang driya Rewang Candra katawengan sumuk ing dias katuritan lemut kabyataning kru ojit ram remendri yo ma namum kaku wonging kaku ngeng bang wiseso ku cemadhong dawuh timbalan maduka kanjeng koko Prabu mugi para ngamba baruna dhateng ingkang raying Darawati. Yai Prabu Kresna iwonten timbalan ing dawuh
Satemenipun Kakang Prapto ning Praja Indrawati iki ora kok saka negara Mandura. Dadi pangerten sepisan maneh pun Kakang matur, satemenipun Kakang Prapto ning Praja Indrawati iki ora kok saka negara Mandura. Mboten saking negari Mandura, ora. Pun Kakang saka negara Ngastina. Nalika semana Yayi Prabu Duryudana nimbali kalawan pun Kakang supaya sowan ning Praja Ngastina. Sawise pun Kakang sowan ning Praja Ngastina, pun Kakang didhawuhi dening Yayi Prabu Ngastina supaya nanjihake marang pekabaran ing sebena Tumbuk Bakul Sinambi Woro pawarta binandung ing Karna. Pekabaran menapa kok Prabu? Jagat ing ngandika berbegen marang ngumandhanging Yayi Prabu Ndarawati. Ingkang padha ngabarake marang kahananing Yayi Prabu Kresna. Inggih babakan perkawis menapa? Apa pancen kepara nyata? Yen to Yayi Prabu Kresna kuwi dina samengko kuwi kagungan putra angkat. Kresna, ora gawe wangsulana. Pitakoning pun Kakang iki kanthi jujur, aja mbok luwihi, aja mbok longi. Yen pancen iya, larah-larahe piye? Tumulipun Kakang nyadong timbalaning Yayi Prabu Kresna ing Ndarawati. Koko Prabu, ngantos dumugi wonten ing malingan paduka Kanjeng Koko Prabu, lelampan ingkang tumatus wonten negari Ndarawati. Apan kepara saestu bilih kalanggan sak mangke kula menika anggadhahi putra angkat. Dadi bener pawarta sing sumebar mau Yayi Kresna duweni putra angkat. Kasinggihan mekaten. Lara-larae piye kok sira siadi entuk putra angkat monggo tumrap pun Kakang putra mono kanugrahane ning Wang Mahanasa. Apa meneh lamun siadi kuwi nyelametake marang anake wong liya ingkang ora diurusi tumuli mbok angkat dadi atmaja. Angkat mau sayekti bakal gedhe ganjarane. Ih, Koko Prabu, mboten kula mundut putra angkat saking para kawula tuwin para nayaka menapa dimil punggawa babar pisan mboten. Namung sejatosipun andadosaken kagiat sotaning manahipun ingkang raying Ndarawati. Nalika kula nedheng badhe manembah ing wanci dalu ngagengaken asmanipun Gusti manjing wonten ing sanggar pamelengan. Mboten kanthi kanyono-nyono wonten ing mriku sampun wonten satunggiling wanita utawi wanudya remaja ingkang mapan wonten ing sanggar pamelengan tumunten kula dangu. Putranipun sinten saking pundi? Piyambakipun ugi mboten saged matur. Aturipun wanita kala wau kleyang kabur kanginan mendung kebaraten ing pundi dawahipun inggih menika papan dunungipun. Krana raos welas raos sing manahipun ingkang raying Ndarawati itu wonten lare menika kula angkat menika dados putra pupon inggih putra angkat kula. Lan sak mangke sampun mapan wonten negari Ndarawati. Wis mapan ning Praja Ndarawati, kasinggihan mekaten. Terus mbok paringi asma sapa bocah mau? Kondang kawenang wonten pundi kemawon Narendra Ndarawati sak mangke kagungan putra angkat ingkang namipun Endang Loro Temon Koko Prabu. Endang Loro Temon. Kasinggihan mekaten. Nun sewu. Tepunging wimbo renguing pasuryan kadiwonten inggih badhe kababaraken dhateng ingkang rayi Ndarawati. Sasampunipun maduka Kanjeng Koko Prabu midhanget bilih ingkang rayi kagungan putra angkat inggih menika pun Endang Loro Temon. Lah iki ngene Kresna, kepasang yuyu katuji ngene. Satemenipun Kakang kuwi ora kok mengko pengin mundhut prisa, nanging uga kepengin nyatakake marang kahananing Yayi Prabu ingkang kagungan putra angkat ingkang aran Endang Loro Temon. Wuruhanira Yayi. Nalika pun Kakang prapta ning negara Ngastina, pun Kakang tinangisan lan atma jendra ing Ngastina ya kuwi Lesmana Mandra Kumara. Ing nalika semana tak dangu gandrung-gandrung kelawan putri ing Ndarawati ingkang jeneng Endang Loro Temon. Mula aja nganti kleru pun Kakang nyatakake marang sira Yayi Prabu Ndarawati jebul pintenemune Yayi Prabu kagungan putra angkat kang aran Endang Loro Temon. Kasinggihan mekaten. Lah yen ngono babar pisan pun Kakang bakal matur. Sowaning pun Kakang minangka dadi wakil Yayi Prabu Duryudana ingkang wigati nedhi angebon-ebon esuk anjejawah sore. Tegese aku bakal nglamar marang atmajamu mau. Ingkang wigatine putramu ingkang aran Endang Loro Temon putra angkat mau bakal tak boyong marang negara Ngastina. Tak dawa pake kalau Lesmana Mandra Kumara. Mekaten Koko Prabu. Iya. Atmaja kula Endang Loro Temon badhe dipun dawa paken ngan Lesmana Mandra Kumara. Pancen bener mengguno. Mesakno Yayi. Nadyan Lesmana kuwi anak ratu nanging kedunungan sial sebel.
uripe ora kedunungan bejo babar blas. Wis mulawali Lesmana kuwi gayuh sawijining putri. Ora ngomongake putra satriya, putri Brahmana, putri Nalindra, nanging tansah gagar wigar tenantuk karya. Mula wektu dina iki neng-nengono penangise anakmu Lesmana Mandrakumara. Dina samengko pun kakang menika dadi wakil Nyai Prabu Duryudana bakal mboyong atmajamu endang loro temon. Ingkang wigati bakal tak boyong marang negara ing Ngastina, tak dawuh pangeran putra ing Ngastina ya kuwi Lesmana Mandrakumara. Nun sewu. Koko Prabu, menawi babakan menika kula namung jumurung dederek, namung tumrap ingkang raying Dorowati, tiyang nambut silaning-aning akrami menika, tumrap kula mboten kok tiyang sepuhipun ingkang jodhoaken dhateng lare menika. Nanging lare menika ingkang gadahi judho piyambak kanthi tetali raos tresna. Sabab menapa Koko Prabu? Tiyang bangun Bale Wisma, tiyang bangun bebrayan menika menawi kula nuwun sewu mboten wonten talinipun tartamtu mangke wonten bebasan ana temanten sepasar bubar. Gusik tegese piye? Gegaranipun tiyang nambusane ngakrami menika siji seneng, loro kenceng, kaping telune wilujeng, gak pareng kaping papate wilujeng. Menika gegaranipun tiyang ingkang nambusane ngakrami. Sisik. Lah mung urut kemau rada kleru kuwi mau. Setunggal seneng, ya, angka loro kenceng, angka telu kepareng, angka papat wilujeng. Tegese piye kuwi? Seneng menika temanten kedah sami-sami tresnanipun sebab keplok menika mboten badhe mungel menawi namung asta setunggal. Tegesipun keplok kedah asta kalih, temanten kakung lan temanten putri kedah sami-sami tresnanipun sebab menapa Koko Prabu? Tiyang bangun Bale Wisma menika mangke menawi sampun dipun seksekaken wontening ulah agama saha tata hukum ing kaprajan tumuli sinebut garwa. Garwa menika kula nuwun sewu rong pribadi ingkang wis dadi sak badan dan loro-lorone duwe ancas sing urip lan gegayuhan ingkang padha. Mula yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Menika sinebut garwa. Wo. Garwa wi rong pribadi wis dadi sak badan. Inggih mekaten. Loro-lorone duwe ancas sing urip lan duwe niat urip bebarengan. Mula abot padha dipikul, enteng padha dicangking. Kasih ngian mekaten. Wo lah Praguto kae jare iki garwa sing siji sigar sing siji dawa. Jebul ora kuwi sanes menika kok Prabu. Sak banjure angka loro, angka kalih menika kenceng. Lah sing kenceng apane? Ingkang kenceng tekadipun. Mergi tiyang mangun Bale Wisma menika menawi mboten kanthi tekad sebaya mukti sebaya mati menika ugi mboten badhe prayogi kedadosanipun. Sabab menawi kanthi gegaran tekad sebaya mukti sebaya mati menika bungah susah bejo cilaka sugih miskin menika dipun raosaken sesarengan. Yo bener. Sak banjure ingkang kaping 3 kepareng. Kepareng menika tegesipun jodhoaken pinanganten menika mboten kok jodhoaken awakipun piyambak nanging ugi jodhoaken mara sepuh utawi tiyang sepuh tangga tepalih mitra kawruh sanak kadang sanesipun. Menika kedah sedaya kepareng menawi tetelo mekaten badhe kathah pandonga saking sanak kadang mitra kawruh Mudawerda ingkang dayani anggenipun gesang bebrayan menika kala wau nir ing sambikala. Bener. Sak banjure ingkang pungkasan wilujeng. Wilujeng menika kula nuwun sewu mboten ketang namung sarwi ringkes kedah dipun wilujengi anut tata-tata adat budaya papanipun piyambak-piyambak dipun seksekaken ugi kalian tangga tepalih kiwa tengenipun Koko Prabu. Wah lah malah cocok ngono kok. Ning tumrap aku perkara seneng kenceng kepareng lan wilujeng ki mau anut marang lumaku ning dina. Tegesipun menapa? Siadi mesti tau ngerti. Wong sing ora seneng mongko kebacut dadi manten. Kuwi suwe-suwe ya seneng merga ana salukaning kula sepuh ing nyebutake wong iki nek srawung saya suwe saya bakal kedukulan rasa tresna. Mula nadyan tanpa nganggo rasa tresna antaraning Lesmana karo si loro temen mau mesti saya suwe bakal kedukulan rasa tresna. Mekaten Koko Prabu. Nanging nuwun sewu tumrap kula tresna menika mboten saking panggulawenthaing tiyang. Lho, dudu panggulawenthaing wong piye? Piye? Menika sanes panggulawenthaing kamanungsan nanging tresna menika panggulawenthaing Hyang Mahanasa. Tegesipun
wonten ingkang nyebataken tresna menika uruping jiwa ingkang suci. Menika mboten saged dipun suwun, menika mboten saged dipun kajengaken, lan menika mboten saged dipun tolak. Menika kodratipun Yang Maha Nasa. Nadyan srawung pinten-pinten taun ugi kathah ingkang mboten ketukulan rasa tresna, malah suwalikipun malah kadidene sedherek tunggal Yayah Rina. Wah. Ngono ya Kresna, inggih. Mila sak mangke mlai paduka Kanjeng Koko Prabu ngersakaken anak kula Indang Lara temen menika badhe kaboyong wonten negaring Stina. Koko Prabu, mboten nama kula badhe anduwa keparang paduka. Nanging kula nuwun sewu, paringana wekdal ing raying Ndorowati supados nanting dhateng anak kula. Menawi anak kula kersa lados dhateng pun Lesmana Mandra Kumara kula semanggaken. Nanging menawi mboten, kula nuwun sewu, mboten ana teges kula anduwa keparang paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura, Koko Prabu. Sigra-sigra yen permana ana kanca sigra ngrakin nawang sesangka nalindra mekmarwa sing sang Katri kumulung mangrempak Katri kumulung mangrempak ing wadya Kurdakura Kurdakura reka kiri-kiri Ong Ong Tidem madaning pasewakan negaring Ndorowati nalika semanten nata ing Ndorowati paring pangandikan tinampi ingkang raka nata ing Mandura parandene pungkasaning rembak ndadosaken tintrim madaning pasewakan negaring Ndorowati datan wonten ingkang sami anyabawa nadyan gegodhongan teneng ngobah sami rono do datan lumampah nadyan nata ing Mandura Prabu Baladewa meger-meger datan mobah datan musik nganti kaya tugu Sinukarta tan kantun nata Ndorowati nglenggahi kanyut nggo wadu kanyut ujane bang gantian wadu jare makeca nang durung abang durung manding dasaring pertolo kakasaru geger njaba piyak ngarsa tanging muri kase banpun amu apa to kang dadi darunane ora ana macan ro rangke gajah medha saka wandilan kejawen namung utusan saking Karang Kadempel nggih putra putranipun Kelurah Semar Badranaya Kelurah Petruk Kanthong Boleng nganti Kelurah Bagong minggah datul ya karya geger kang samya muninga iki kanca pihak pihak ana daya minggir dalu dalan dalu dalan dalu dalan
mendalon toto trap silaniro. Ngacoma kena stani rogale stani rogale pisan yan nganti koma gawe opronto yan nganti koma gawe opronto Dewa Bathara jagat pangestu karo Kakang Prabu. Nggih. Dereng ngantos pun nanggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika kados dene sowanipun Panakawan Petruk kalian Panakawan Bagong. Lho la iya. Lah iki eneng apa Petruk sore-sore sowan ana negara Ndrawati iki wigatine apa Kresna? Dimbalono. Nadyan dikaya ngapa Petruk iki ya abdi Ndrawati ya abdi Ngamarta. Kasinggihan mekaten. Dimbalono apa wigatine? Mbok menawa-nawa perlu ing bakal diaturake marang sira Yai Prabu Kresna. Kaka Prabu lenggah prayogi. Yo. Petro padha kanthi harja sak praptamu ning negara Ndrawati Panakawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebene ing ladene dumawaing nawang towang sinuwun linepatna ing tulak manu. Menawi wonten lepatak ingkang ngabdianipun sowan ngabiyantara kiranging tata krami kiranging ngunggah ungguh. Kula nyuwun pangapunten jernatanipun kula menika namung batur. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah. Sumungkeping pangabekti kula kunjuk sinuwun. Petruk ndak tampa, pangestuku tanpa nono kula pun dinggo jimat. Dayan ana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu Panakawan. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu kamu Panakawan. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu Panakawan. Ora iki Bagong iki ditimbali kok krungu ora iki. Kowe iki ditimbali Yai Prabu Kresna krungu ora? Krungu. Lho. Krungu kok meneng bae. Agi nganu e ngrasake mambu bakmi. Bagong iki ora beda ro nggone dhewe ya, Tru. Heeh. Ngomah kae ambune mung telek wae. Kene iki kraton iki ana ndi sing mambu sate, ndi sing mambu bakmi. Ha iya ya, beda kraton karo nggone dhewe. Mene piyai luhur karo kere-kere kaya awake dhewe iki wis ora bakal padha. Heeh, timbali sinuwun Kresna. Heeh, Pak. Heeh. Bagong dalem padha kanthi rarjo sak praptamu. Tansah pinayunganing kawidadan ning sambikala kepareng kula ngaturaken sembah. Sumungkeming pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tanpa nono. Kula pun dinggo jimat paripen dayan ana ing kasantosan. Iya Bagong prayogak nunggun mulungguh. Sampun mboten kirang sekeca sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Pitulung kantung bolong padha rarjo sang praptamu. Sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk den. Yo tak tampa. Pangestuku tanpa nono. Kula pun dinggo jimat paripe. Ponokan Bagong padha rarjo sang praptamu. Mengetunipun sinuwun Prabu Baladewa wilujeng. Bekti kula kunjung nggih, Pun. Yo, tak tampa pangestuku tanpa nono. Nun nggih, sanget anggen kaun ndandhasaken siji-siji Mas Paripe. Wah, kowe kemon kami sosolan lambene ra. Bedro kantong bolong padha rarjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula nggih, Den. Yo, Petruk tak tampa prayogakno. Nun nggih, Bagong. Nun. Padha kanthi rarjo sak praptamu. Pinayunganing kawidadan ring sambikala Ndara Setyaki. Bekti kula kunjuk Ndara Setyaki. Muni Setyaki kok dadak dilek suarane ora. Ya Bagong tak tampa pangestuku tanpa nono. Kula pun dinggo jimat paripen dayane ning pasantosan. Petruk ora harjo Petruk. Ndara Pati Udawa. Iya.
wilujeng den bekti kula kunjung Ndara. Yo, tak tampa. Pangestu ku tampa nono. Nun nggih. Bagong Padarjo, Bagong. Ndara Udawa? Yo. Wilujeng den? Yo, Bagong, suwirane nggon aku kowe. Nggih, sibuk. Kula sakniki dadi ketua pemuda. Ketua pemuda kok wis bantongan kaya ngono. Sesuk nek wonten wektu sing mirunggan kula tak nyelake nggih. Yo, yo. Pun panen apa? Wis. Napa? Tilo. Wah, cocok kuwi dibakar kari gagange. Terus maksudnya kula kan ngerokoti gagang. Yo rasa nesu. Kuwi ora. Dipun sekecaken nggih Ndara Udawa. Lho, kuwale. Oh, nggih, nggih. Disekecake Bang. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petro dalem eneng apa? Sowan tanpa tinimbalan gawe kaget. Ana wigati apa Petro? Sepisan kula ngaturaken tebah siti sekul binung teling ngron klapa. Apuren ta ambo bilih wonten tempat kula anggen kula mun jatung sopaduka sanata ora dadi ngopo-opo ana kawan. Matur suwun. Dungkap angka kalih. Kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Mboten saking pikajengan kula piyambak, tuwin mboten saking ngarepe Bagong niku mboten. Ning pancen kula sowan dhateng negari Ndrawati niku enten ingkang ngutus nggih menika Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene. Bapakmu kena apa kok utusan Sirapana kawan sowan ning Projek Ndrawati. Ngeten sinu. Karang kadempel niku wonten kejadian sing luar biasa. Tegese piye Petro? Saniki bapakne anu Bapak Semar niku anake ora ming telu. Lho, anake bapakmu ora ming telu. Nggih. Piro papat? Lho. Apa garwane wong atuwamu Dewi Kanastren nglairke meneh? Mboten, mboten. Lah kepiye? Bapak niku gadah putra angkat. Duwe anak angkat. Nggih. Ha critane ngeten, nalika semanten bapak niku ajeng salat maghrib. Lu tenan kok iki madhot cengcengesan ora. Padake Semar iki ora salat po, Semar iki salat. Limang wektu malahin kok. Bapakne wajeng salat maghrib nuju teng musala. Musalane ora kidul kulone omahe bapak nika. Ora tau digoni. Iya Petruk, aku wis tau tate tekan kono. Lah nggih. Lah dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono teng jero musala niku pun wonten bocah sing lagi lungguan teng riku teng jero musala. Bocahe nom bagus. Mboten kaya anake bapak kula kali gareng kali Bagong niku mboten beda. Wah niki sasat dewane asmara ngejawantah. Sapa sing weruh adhi kula niku wah wis geger pokoke. Ora lanang ora wedok kabeh do ngundang kebagusane adhi kula niku. Bocah mau saka ngendi? Ah jare ditakoni bapak tanpa dadah tanpa pernah ora duwe wong tuwa, kliyang kabur kangenan ujug-ujug dheweke niku keblasuk le mlaku terus ngiyup teng musala riku. Lah terus dipek karo bapak, disekseki karo tangga teparo, pun diundangi tangga teparo gendurunan barak bapak, gendurunan tasakuran. Lare niku diparingi asma Bambang Senet. Bambang Senet nggih. Apa yo arep melu goro-goro? Mboten, mboten. Mboten melu niku. Oh wong piyaine we bagus kok ora iso lucu, ora iso niku. Panjenengan nek prisa putrane Ndara Janaka, Ndara Irawan, persis plek niku tenan. Ha kula ning karo Bagong nganti meri kok. Kampung niku ora ana sing percaya, mosok iki anake Semar. Kakange Bandam Sesi Bagong karo rupane kaya kirik kok iki. Bagus ora jamak-jamak. Ngoten niku. Lah nalika semanten Bambang Senet niku nuwun sewu pun sawetara mapan teng Karang Kadempel tumuli wonten pitung dina niki bocah niku kaya wong lara. Bocah niku kaya masuk angin. Ora tau gelem ngewangi bapak teng sawah teng Tegal, ora tau resik ngomah, entene ming teng kamar tidur utawi teng patenggan. Bapak bingung. Duka kula ya ora ngerti saploke duwe anak Senet iku kula kali bareng kali bakone kaya di anak tirikan. Sing dilelo-lelo ming sik Senet, apa-apa njaluk apa-apa dituruti, pengen apa-apa dituruti. Ning kula ora apa-apa, ora masalah. Wong nyatane bapak ya seneng duwe anak Bambang Senet, mbok menawa bocah niku iso mikul durung mendem jero karo Bapak Semar. Bener Petruk, nggih.
Lah terus ditanting karo bapak net, nek kowe kahanane kaya ngene iki kowe padha karo nyengsarake wong tuamu. Aku iki wis tuwa. Bapakmu Semar iki wis tuwa. Nek nganti kowe mengko kowe ora gelem matur kepengin apa apa, kowe kepengin apa lan kowe duwe gegayuhan apa, iki engko nek bapakmu nganti lara mongko kembangi wong lara iki mati. Nek nganti bapakmu mati, mongko kowe rung omah-omah. Kowe getun engko net. Gregah bocah niku tangi. Si Bambang Senet mau nggih. Terus ngendika anu matur ngenten iki. Nggih niku, Pak. Lah bapak saya bingung. Nggih niku niku apa? Bapak niku carane bodho niku asline bodho. Iya. Ning pancen digdaya ning bodho. Iya. Bapak niku pancen digdaya ning goblok. Iya. Ora apa-apa, Petruk, nggih. Bingung. Niku wau lho ngendikane bapak sing keri dhewe nek bapak sedo kula dereng omah-omah. Mula niku kula pikir, Pak. Kula pengin omah-omah. Wah, bapak senenge ra jamak-jamak. Nek ngono kowe wis gandeng karo wong wedok. Nek ngono kowe wis tepung karo wong wedok, Senet muni dereng. Lho, lah piye? Kula niku namung ngimpi, Pak. Ngimpi ketemu karo ingkang nami Endang Loro Temon. Putranipun Sinuwun Dorowati. Wes, bareng ngerti nek putranipun Sinuwun Dorowati, bapak niku terus ngombe puyer patang emplek. Ah bingung to. Ah wong mengkere kok arep gayo anak ratu cobi. Padha karo cecak nguntal cagak cebol gayo wulan wutung itung lintang nang kelakone cepak wurunge. Ing atase ping anak Semar kok arep gayo putri Dorowati, tur kula ya kaget. Mula kula terus matur karo bapak, "Sik, Pak, mengko gek Cenet ki ming tom-tomen. Mergo sak ngertiku Putri Dwarawati kuwi wis winengku garwa kabeh. Ndara Sti sendari wis diwengku Ndara Abimanyu. Putra panjenengan Wrontawati diwengku Raden Petruk Kanthonggolong. Duapure kaya ngene kok Raden Petruk Kanthonggolong ora. Lah saora-orane kula niku arep dianggep abdi ning kula niku mantu sampeyan. Nggih mboten? Iya takoni. Lah nggih. Ngaten niku, lah kula ajeng nyuwun priksa. Napa Sinuwun Kresna niku kagungan putra ingkang nami Endang anu senen Endang Loro Temon. Petro dalem. Aku kuwi ya duwe putra angkat. Lho. Iki kok dadi angkat junjung to iki? Putra angkat. Iya, Petro. Napa leres asmane Endang Loro Temon? Iya. Asmane Endang Loro Temon, jenenge Endang Loro Temon lek kuwi entuk ya ning sanggar pamelengan. Weh, engko gek janjian. Kang Sen karo Semar ora Petruk ora. Iki pancen kanugrahaning Wang Mahanasa. Mula gandeng kowe mau wis matur yen to anake Semar ya kuwi si Bambang Senet kepengin dhawuh karo Endang Loro Temon. Bungahku tanpa upama. Mila saking menika bloko suta kemawon boten sah ditutup-tutupi niki cekak gampange. Kula sowan wonten ing negari Ndarawati menika gandeng sampun cetha Sinuwun Kresna menika kagungan putra ingkang nami Endang Loro Temon. Mila kula angebon-bon enjangan jejawah sonten. Jejawah sonten menika tegesipun grimis, grimis menika artosipun ngemis. Kula kepareng ngemis ingkang putra Endang Loro Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel kula jodohaken kaliyan pun Bambang Senet. Nek kepareng matur nuwun sanget tanpa pepindhan. Niki kula wis tata-tata karo Bagong wis nggawa angkutan ta Kang. Heeh. Nggawa apa kowe mau? Tosa. Manten putri kok diangkat kaya areng-reng ora. Anane kuwi kok nggawa kok. Duwene kuwi ya kowe. Niku kepareng badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Upami sinuwun menika nggadahi rubo, upami sinuwun menika nggadahi pepinginan, utawi sinuwun menika nggadahi pangandikan, pepanggil saking pinanganten kakung kula aturi paring dawuh. Menawa waton dudu Brana Picis, waton dudu Mas Mutiara Hargya Jamrut Hergeni, tuwin mboten bondo donya kula saged ngaturaken. Ning nek perkara sampeyan niku terus duwe pepinginan Petruk, anakku wene ana asok tukon duit semanten 100 yuta. Ampun, modar kula. Pun genah ora duwe. Ning nek liyane niku tak sanggupi. Ya ta, Kang? Jelas. Rasa kuwatir. Jaluk patine gareng apa? Wah, pacule saiki. Ya ora, jaluk patine gareng ora. Aja mesake kakang niku kaya sengit aku suwe-suwe.
nyawang gareng ki sesuwe-sesuwe awake cilik ndase gedhe. Ya wis men to. Iya Pet nggih. Petro dalem ning aku bingung. Lho. Sebabe ngerti yo. Sadurunge kowe sowan iki mau, Koko Prabu Mandura ya rawuh. Nggih, kula ngertos, Sinuwun Mandura lenggah. Lah sebabe kok bingung? Merga Sinuwun Mandura uga diutus dening Yai Prabu Duryudana. Lho. Diutus kene apa? Nanjike anakku endang lara temon bakal diboyong didhawuh karo Lesmana Mandra Kumara Petruk. Endang lara temon didhawuh oleh Lesmana Mandra Kumara. Ndara Lesmana Ngastina? Iya Petruk. Wo, Gong. Kukut le. Kukut piye? Kalah dhisik karo Sinuwun Mandura. Terus kono arep ngopo ta? Boyong Endang Loro Temon didhawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Sapa? Endang Loro Temon didhawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Sing dikongkon Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ngapa rene? Didhawuh nganu diutus Sinuwun Prabu Duryudana kon boyong Endang Loro Temon. Heeh, heh. Awi gatine dhawuh karo Ndara Lesmana. Nek Ngastina, heeh. Kapan kuwi? Gong, heh. Awak dhewe iki ora sida mboyong Endang Loro Temon. Sebab. Sebabe. Sebabe. Sebabe sing rawuh Sinuwun Prabu Mandura ki arep mboyong Endang Loro Temon dhawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Terus, ha iki awak dhewe kalah, wong kalah dhisik. Ora wani matur. Ki aku nek matur gegeran. Nek aku kok matur mesti rame. Ngene mundurne. Hah? Mundur. Kowe wani apa? Kecil. Tengok anteng aku sing jelaske. Iya. Ning kok nek geger tandangi lho. Iya, iya. Aku ngopo? Aku mung ngomong tok, aku MC e. Wo. Pranata cara e padake lho Mas. Pranata cara. Lah kunyu ora gegeden lho mau, Truk. Assalamualaikum, Bang. Ya pranata cara bareng ya tok. Saut ya ngopo? Kemarang matur Sinuwan, Sinuwun. Nuwun sewu, kula nglajengaken rembakipun Petruk. Iya. Sampeyan mau ngendikan apa? Endang Loro Temon bakal didhawuh eneng negara Ngastina karo Lesmana Mandra Kumara. Oke, oke. Neng ngeten Sinuwun. Sing jeneng wong tuwa. Nggih ta? Iya. Wong tuwa niku ora ana lho. Siji teng donya niki wong tuwa sing anake kepengin rekoso. Ora ana wong tuwa duwe anak wedok sing anake wedok mengko kepengin rekoso uripe ketula-tula, uripe ketoyong-toyong niku mboten wonten. Sing digadang wong tuwa sak donya niki arep ndek anak lanang utawa wedok, anak esok iso gawe marem wong tuwa. Mergo tentrem lan kabagyaning anak niku dadi swarganing wong tuwa. Iya, Bagong. Nggih. Arep niku anak sampean angkat. Ning nunsa nek uripe kepenak, uripe kebak kabagyan, wong tuwa nyawang ki arep wong tuwa ki isih umure isih dawa ning kaya wis sanguk-anguk swarga. Iya, Bagong. Nggih. Terus saniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Nek putra panjenengan Endang Loro Temon niku dipek Lesmana niku nuwun sewu, apa bahagia? Apa bahagia? Lho, mestine ya seneng. Wong Lesmana kuwi calon gumanti keprabon negara Ngastina. Ah, pikirane do cecek. Nuwun sewu, berpikir yang panjang. Jangan hanya jangka pendek tapi jangka panjang. Sing kandhane Lesmana ajeng dadi ratu nang Ngastina niku sapa? Lho, mestine rak ngono ya sak lengsering Prabu Duryudana. Prabu Duryudana niku lelengser niku sesuk katondo ana perang gedhe, perang Bratawuda Jaya Binangun. Apa, Kang? Perang Bratawuda. Bratayuda. Hah? Yuda. Yuda. Kok Wuda ora? Isis. Bratayuda Jaya Binangun. Lah niku mengke sing menang Pandhawa apa Kurawa ora ana sing ngerti. Kok wis dicalonke iki lho, kula rak takon. Tur. Iya, piye? Saniki sampean ngerti mboten?
Lesmana niku anak ratu, panjenengan anak ratu. Ning ngene iki apa? Lesmana alias kurang saon. Lho, kurang saon. Pekok-pekok. Kencir. Saman tahu bro, anak ratu kok melu parkir teng pasar. Nah ora ora Lesmana ora bakal kelakon. Ha niku mergane Lesmana niku rada selip ngoten. Nek sampean ngrabekke putra panjenengan karo Raden Lesmana niku napa panjenengan mboten nyemplungake putra sampean wonten juranging kesangsaran. Ayo. Upama mangko kelakon dawuh karo Ndara Lesmana, bapakne kencir, ibune ayu, anak-anak mesti ya pecuk. Wes, sampean sinuwun Ndarawati kagungan wayah mijil kakung ning peko. Jawi kula, kula tak nyuwun besa, napa mboten sampean mboten kewirangan? Ngonten niku lho sinuwun. Mboten kok kula wajeng pripun-pripun, ora kok kepiye-kepiye mboten. Ning nuwun sewu, wong ajeng rabekke anak niku dicincingi bobote mantumu dhisik. Ngonten nek cara kula. Piye le labuh tumrap masyarakat, labuh tumrap kula warga, srawunge piye? Lho, nek senet niku pendak minggu ora ana kerja bakti wae ngangkati tiwatu dhewe. Niku adhi kula, mergo tresna karo Karang Pradesan, tresna karo desane, rumangsani nek dheke urip ning enten Karang Kadempel, arepa dudu bumi mutah getihe, ning tresna karo Karang Kadempel, ngaten. Dadi soale iki dodokane engko sike. Ha ngopo-ngopo? Angger dadok-dadok kudu arep omong wae aku. Ya. Niku kula aturi menggale, ora sak penake dhewe. Ngaten. Arepa Bambang Senek niku mung anake Semar. Ning nek tresna padha tresna, keplok tangan loro, ngoten. Niku bakale mulya uripe mergo ukurane mulya karo ora kuwi tumrap kula. Wong urip ana alam padange mboten kok kegurukan brana picis duweni derajat pangkat sing dhuwur. Mboten. Niku kanikmataning lahir tumrap kula. Ning kanikmataning batin niku angel digayo. Kala mangsa loro-lorone niku mermisah. Iso gayo kanikmataning lahir ning ora iso kedunungan kanikmataning batin. Ning semono uga iso ngrasake kanikmataning batin, kanikmataning lahir mesti melu kepenak. Niku lho. Dipenggale. Ya, Tru. Heeh. Gong. Ana Ndara Baladewa kowe ora sadar kowe. Kowe muni ngono kuwi ana Ndara Baladewa. Kowe kok ngomong mau-mau ta, Tru? Wis kebacut ta iki. Aku iki tengok nang kene kok ora weruh ngono lho. Omonganmu kuwi marahi panas wong. Ha iki sing diutus saka negara Ngastina malah Lesmana rada petuk, Lesmana rada kentir. Iki nek nganti nesu tanggung jawab. Berapa kali aku iki kepergok Baladewa nyatane ora wani tenanan karo aku. Wis karemu lah kurang ora sampe-sampe lu tanggunge, rasa cerewet kowe. Iya. Ngadan, mang penggale. Ajeng diparengke sinuwun Mandura sing minangka utusaning sinuwun Prabu Duryudana dawuh kali Endang Loro Temon kali Lesmana nggih monggo terserah niku panjenengan. Kula ora arep ngregoni. Nenek sampeyan tresna kali Bapak Semar, sampeyan ngakoni tau labuh dilabuhi karo Semar, berarti sampeyan isin duwe rasa males kabecikane Bapak Semar. Nek sampean ora iso maringake dalan temen dateng Bapak Semar didhawuh karo Endang Senek anu Bambang Senek. Niku ateges sampean nuwun sewu lho, kula mboten ngarani. Ning jebul kula iso ngarani ra ketang ming tak batin Nalendra Ndarawati niku mboten iso ngakoni kabecikane wong liya. Niku parah. Niku fatal tumrap kula. Wah, wis pocokan. Semaning jajalan atskertane bawana iblis lanat. Wah, menungso ora tatanan. Tak empet-empet kok saya ora kuat rasaning Baladewa. Dicecamah dening wujuding Bagong, ming atase Bagong wong kere loro saudon telu saurupane kok muman-muman karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngunekke ento Lesmana kuwi wong edan, Lesmana kuwi wong ora genep. Anggepmu apa Bagong? Nganten delura. Kapokmu kapan kowe? Oke, ora sampe melu-melu kowe. Iya.
tandangane dhewe. Aku labur adiku ya toi pati kok, Tru. Ora usah semelang nek dunaunake ngene aku wis kulino, aku ki ana wong nagih utange tak unak-unake sik. Ngapa kok nagih? Aku sing utang wis santai kok aku. Kok wedi ora? Rumangsane Bagong. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh. Wah. Aku tak ning jaba ya. Nang jaba ana, minggat sisan kana. Ora wedi aku nek meng ijen kok ya. Tinggal tenan kowe, tinggalen. Rumangsane dite sik nggo aku kok. Oh iya to. Ana do mulih sik kana. Dumeh do nggo kendaraan dhewe-dhewe mulih sik kana. Bagong. Wonten dawuh. Kowe mau ngucap piye? Kowe mau ngucap piye? Alali. Wis mau kok ora tak pikir nek mau. Kowe ngunek Kresmana apa? Piye? Rada edan. Kresmana iki sapa? Anake Duryudana. Lho, jangkar. Ala ora ana wonge kok kowe iki ngopo to? Nek ana piyayine ngono iki aku nganggo sinuan. Nek ana piyayine aku nganggo Raden. Ha wong ora ana dijangkare kok. Wong kono ya ora krasa kok geger. Kowe ngino karo putra Ngastina, pancen kepara nyata. Saged Dewa Batara. Hei, Kresnane nganti kebrebeken kae. Kowe ngino karo Nata Mandra Prabu Baladewa. Kowe ngias karo utusaning wong Ngastina, pancen tak sengaja wiar ngopo? Mergo nek ora tak kaya ngeneke iki, yakin Sinuwun Prabu Ndarawati mesti wedi karo Prabu Baladewa. Terus endang loro temen diparingi karo sampean. Niki pancen tak jarak. Niki wis dadi sistematis kula. Niki wis tak gonta-gonta saka omah. Nek kira-kira ana sing barengi rembug, oh, mungsuhe Bagong. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Nun sewu Mas, kula jane ora arep wani ning gandeng sampean nantang kula. Kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho, Mas. Nek sampean arep jajar karo Bagong, oke, ora masalah. Lu jual, gue beli pokoknya. Tur kula tak takon karo sampean, saniki tak takon. Kula sing ngomong niku nyata apa ora? Bab apa? Lho, lu semono. Kendir ora? Lho. Lu arep kendir kene iki anak ratu. Alah, ora tak dadamu ni anak ratu ana wae nggre kendir ya kendir ngono wis beres to. Wong nyatane ya kendir kok sampean geger. Terus sampean iku mbok kudune metong diutus-utus karo Prabu Duryudana kon nglamarke Lesmana. Lesmana niku wong sebel sial, ora tau entuk kanugrahan, ora entuk kamulyan. Nglamar sapa-sapa gagal. Nglamar Ndara Pergiwati, Pergiwa gagal. Nglamar Ndara Wrontawati, nglamar Ndara Siti Sendari gagal. Lesmana niku nyenengi bakul mie ayam ora sidok. Wis kebaca dijiwiti bokonge barang. Cetot. Mulane kok esuk tuku mie ayam, ayam awan tuku mie ayam, bengung sore tuku mie ayam, wah seneng rubah bakule. Bareng ngono terus emoh bakule terus jingkat-jingkat. Nika anak ratu sing ora tau entuk kanugrahan kok. Dadak sampean kok dadak gelem kok nglamarke. Ayo kewirangan. Jelas kewirangan sampean. Nadyan aku kewirangan nang aku duwe kewajiban kudu disambo yo ngendang loro temen. Mula sowe dadi pepalanging Baladewa. Rawe rantas malam-malam bakal tak butung. Oke. Monggo dadi pepalangku kowe. Wis saiki bali yo. Bali yo. Terus omong karo bapakmu Semar. Bambang Senet kon ngrabekke wong Karang Pradesan. Bambang Senet ki wong desa. Adimu Bambang Senet anake Semar Angkat kuwi wong desa, kuwi wong kere, kuwi wong ora duwe. Kok ngangkah dadi mantu ratu kuwi ora melek mripate, kon ngilo karo jengle bapakmu. Kowe muni piye wae? Muni pripun sampean? Bapakmu kan ngilo jengle. Ing Mangjat kurdo serumah bangga. Dian tak suluk bareng. Men seremak. Lu ora cocok. Wis ben. Mas, nek sampean ngunek-unekke Bagong aku arep tau unekke wong elek, arep tau unekke wong gedibal, arep tau unekke wong kere, memang itu faktanya. Dan aku ora bakal nesu.
Nenek sampean ngunake bapakmu kan ngilo karo cengele, cengelmu kuwi. Bapak kae wong tua lho. Kowe ora sak penake ngunake bapak. Awang gue bapak dunake kirasaku ora trimo tenan. Kok dadi kowe iso ngunake bapak kon ngilo karo cengele? Mbok kowe iki sadar, Bol. Lho. Bol sapa jenengmu? Bol dewe karo dudang sapa nek ora bol? Jijiki. Koko Prabu sampun mangke malam ini ndak mboten kajen. Menoh, ora lega rasane iki ora ngusap karo Bagong iki. Menungso ora tatanan. Kowe sadar diri kowe. Kowe kudune iki sadar. Kowe mbiyen saka ngendi? Kowe mbiyen tak omongi critane ya Mas Baladewa. Kowe mbiyen ora dikukup nang Widara Kandang, ora didelik karo bapakmu sing jeneng Basudewa. Kowe wis mati dipateni karo Kangsa. Kuwi anake tiri Basudewa. Kuwi wong Dedaya. Ning mergo kowe dititipke nang Widara Kandang, kowe mbiyen dadi wong tani, Bol. Kowe iki ya nggawa kebo, nggawa sapi, kowe iki ngluku nang sawah, kowe iki tandur nang sawah, awakmu gupalen ndut jowan. Bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu ora jamak. Kowe kelingan ora? Jaman aku tok kon dadi tim sukses. Nang Mandura mbiyen, pokoke nyoblos Baladewa, nyoblos Baladewa. Kowe janji arep ngedheke WC umum sprene ora kelakon. Sprene aku isih mancik nang watu. Nganti kena banyu sithik-sithik kae. Mak sring-sring. Penake ora jamak-jamak. Bagong edan tenan. Hah? Pirang taun kowe dadi Narendra? Ora kelakon apa sing tak janjekke. Semar mbiyen yo melu ketayalan. Kowe arep dadi ratu kowe. Aku saiki kowe bareng dadi ratu ana wong cilik, ana wong kere kaya ngene taunek-uneke. Taunekke wong kere, wong gedibal. Sadar diri Mas. Derajat pangkat ki ora tekan modar. Bondo donya ora tekan modar. Kowe karo aku ki ning ngarepe sing ngakarya jagat ki padha derajate. Hah? Muni wae. Ayo gage. Kowe ndang muni arep muni apa? Wo sing ngene. Rasaku ki an gunung tanpa gunung. Aku wegah rembukan karo menungso dapure kaya kowe. Aku ya wegah rembukan menungso dapure kaya aku. Weh, kaya kowe. Lah iku walek ya. Tak gawe sayembara. Oke, siap, siap. Acak kendel sepeleke. Aku ora sapa-sapa ra wedi kok. Areng apa weh? Sapa sing cilik gedene sing kuwi kadetene ning Baladewa? Wenang boyo ngendang loro temon. Maksude? Sopo sing jelek gedhe desa ngungkuli kadidaning Baladewa enang boyo kendang loro temon. Ayo sempalan pundhake kiwa tengen Baladewa. Asorno Baladewa yen perlu bandanen tangane kerincungan sikile. Ayo boyongen kendang loro temon. Oke metu Jawa ora ketitabake perkara pati pati. Cah edan rak ora ana to iki. Wong tantang-tantangan bareng le mlayu metu kok iki mbelok meneh. Aku mung gondelan cagake. Ngene iki kae lho. Tanganku anu ngrangkul cagak tek siut langsung bali rene. Lho lah ngopo kok bali meneh? Wah, sampean mengke nek kula wis metu, nek terus ngrasani, lho ora seneng e dirasani. Lho aku ngrasani apa? Kaya ora ngerti pambeganing Ratu Ndarawati, Ratu Barbudi bawa Leksana, Liloing Brana, ikhlas ing picis. Tegese piye? Alah, mbok rasane. Ngene lho semelangku ki. Engko nek aku wis metu njaba. Terus sampean ngrasani aku ora seneng aku nek dirasani. Lho, lek ngrasani piye? Aduh, Bagong kae urung tak sangoni ngono. Ayo, ata. Alah, ayo. Ora. Kok karo guyu? Moh aku. Nek sangonine. Lho. Kuwi jenenge njaluk.
Oh ya dikalang-kalang orang ngekei. Nyonya. Ada ngono, mungkin perang niku ngelak. Iya. Ada orang ana sing nggo tuku apa-apa. Wah, makasih. Makasih. Iya. Asa omong Petro lho, ora. Kok ndak njaluk. Ya wong dienggo wong loro rak ya cukup. Ora iso. Ben Petro mudar mbok men. Petro ngomong perang nganti megap-megap ora tak goleke wedang kok. Ben ora tak tukoke. Kang rembug-rembug banyu putih, Gong, banyu putih. Uyuh wae, uyuh. Kowe karo dulure kok kaya ngono to, men. Nika sapa ya nika kok limbo kok matane abinge ra jaman-jaman. Belekno pripun? Abdi Ndorowati. Wah, cocok kae. Wedan. Wah. Matok aku. Matuk-matuk wong edan metu njaba bakon. Nun niki ngestan. Nun metu njaba. Ampun ngendika kaya ngoten. Niki niku nggen manten. Manten niku aja sok diperintahke kon metu njaba. Ampun. Ben gek kagungan putra ya nentokke jero. Ngawur kowe. Nyun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah iki. Katon suntrut pasur yang ning siadi bakal darbi atur apa Gusti Prabu piye menawi dun parengaken lilaluna kula badhe ambiyantu dhateng Petruk menapa dene Bagong mesaken menawi ngantos sak mangke dipun amuk dening Gusti Prabu Mandura Setyaki wonten timbalan iki dudu perkara ning siadi niki kowe ora perlu bantu marang siji lan sijine. Menapa iki boten badhe katriwandan punakawan Petruk kalian Bagong ngerti aku tinimbangane kowe niki. Wis to percaya. Petruk Bagong ora bakal ciloko, cilik loro gedhe tekaning pati. Lho iki ngestaken dawuh. Malah salasia diwae ingkang tansah ngulatake marang saking para kawula. Sakiwa tengening negara Ndorowati aja nganti ning kasempyok ing aradan tegese wong kang ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kanan aja nganti kasempyok ing peperangan. Lho iki ngestaken dawuh. Kakang Pati Udawa wonten timbalan diwaji. Semono aja nganti lirwa nggonmu ngulatake sagung para kawula dasi. Lho iki ngestaken dawuh. Kaya wis paripurna jeneng ingsun arsa pinanggya kelawan atmajan ingsun ya kuwi ndang lara temon. Nun. Budhana kang padha sembah ingsun kundur kedaton kawula nun ngestaken dawuh parmadhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh Kakang Pati Udawa. Nun iki diwaji parmadhal pasilan tambah pengestu. Kakang Pati Udawa iya. Purno gati ning pananggilan sanu dhasu kundur kedaton celuk sangking dampar kencana kinapit gambaran gading kadiraken sangganing perumban cedhi manggung ketanggung joko paloro ingkang sami ngambil pacaran ing keprabun gawis tinggal saking Mandrawa tindak nyosri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah gumeb biar busananing Sri Naranata wau. Wow.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho sosih wilasanipun Gusti ingkang estu-estu sampun kajiwa kasalira panjenengan kula sami. Titi ari ing kalenggan ing dalu punika panjenengan kula sami tansah pinanggih rahayu lujeng sedaya sih rito dalem saking Gusti ingkang murba ing tumati. Saderengipun sumangga kanthi manungku pujo tumata ngersanipun Gusti ingkang murba ing tumati. Mugi saklering gati purwa madya wusana tansah pinaringan rahayu wilujeng. Allahumma amin. Salawat so salam katut makanum junjungan kita Nabi Agung nunggih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang estu-estu kantun sapatipun wonten ing jamil kiamah ing samangke. Panjenenganipun bini sepuh linangkung pepundin sepuh. Nuwun inggih panjenenganipun Bapa Haji Toyo Santoso Dipo ingkang winantu ing Sukoharjo. Panjenenganipun Bapa DRS Haji Sutejo ingkang satuhu minulya. Dumateng pepundin sepuh bini sepuh linangkung ingkang kinarya ngasta babating praja. Sae menika saking tingkat kabupaten, kecamatan ngantos dumugi tingkat kalurahan ingkang mboten saged kula sebat asma setunggal lan setunggalipun sedaya ingkang winantu ing Sukoharjo. Waratin dumateng para kadang mudha tumaruna sagung para lenggah para bapak ibu ingkang sedaya pantes tampi ing pakurmatan. Wonten ing dalu punika wonten ing acara tasyakuran nduwun inggih panjenenganipun Bapa Haji Kuswati ST Dalasan Ibu Tat Rikala Rikapengker sampun kepareng ndhawuhaken astrolimiat ingkang putra kakung nduwun inggih panjenenganipun Abagus Johan SE ugi mboten supe dumateng kadang kadyan pisan dalasan rombongan ingkang winantu suka ing Raharjo soho kidalang sinonugroho lan sedaya pengrawitipun ingkang sampun kalampan tat rikala arika pengker dinten Minggu sore kaping sekawan Agustus 2019 sampun sinesanan wonten ing kantor urusan agami Kecamatan Panjatan ingkang pikantuk putra putrinipun panjenenganipun Bapa Nur Salim nuwun inggih Ahayu Wahyu Azizah AMD kebidanan. Bila ing dalu punika ngawontenaken tasyakuran mulang kekaten saderengipun kula kinen ngaturaken tata raketing acara. Eko laksitane ngadicara pambuka. Dwi laksitane ngadicara nuwun inggih wedharing atur pangandika saking panjenenganipun Bapa DRS Haji Sutejo kinen derek mangayu bagyo awit saking astronomatipun ingkang putra kakung panjenenganipun Bapa Kuswati ST. Tridak sedaya ngadicara nuwun inggih hatur saka pambagyo yekta sing samangke pinaragan jalma pinilih ingkang tinangenah arsa Amadhar Sabdo nuwun inggih Bapa Dwi Antono SE Kepala Desa Bojong. Jatuh laksananya dicoro, kinongko purwaning acoro ing samangke. Nuwuninggih penyerahan tokoh wayang. Ingkang estu kasuwun kanthi sanget ing samangke jengkar sawetawis tumateng panjenenganipun Bapa Haji Sutejo. Ingkang dipundampingi tumateng panjenenganipun Bapa Haji Kuswasti. Dalasan ibu lan putra pinanganten kekalih.
Onjo Lekstani Adicara panutup gelar hiburan Sadalunatas. Yekto sing samangke badhe kababar dening panjenenganipun dalang Ki Suseno Nugroho saking Ngayogyakarta. Mugi wonten ing tasyakuran samangke purwa madya wusana tansah pinaringan rahayu wilujeng. Kinaryo purwakaning acara sesarangan kanthi wasan basmalah kula dherekaken. Sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Titi Laksono Dwilekstani Ngadicara nuwun inggih wedharing atur pangandika saking panjenenganipun Bapak DRS Haji Sutedjo Pandhayawara Sopapan. Sumangga katur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Nabiina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Nun prana pinisepuh para sepuh ingkang dat kinabekten. Panjenenganipun Bapak Haji Toyo Santoso Dipo saha Ibu ingkang kinabekten. Panjenenganipun Bapak Dr. Andes Mulyono ingkang winantu ing saguking pakurmatan. Panjenenganipun Bapak Haji Punimin Budiartono SEMM ingkang kita hormati. Poro pinispu, poro sepu, sagung rawuh ingkeng boten saged caos atur wijang kawici-wici sedaya ingkeng pinanteng sagung ing pakurmatan. Mestuti menapa ing kakersaaken dening pangobeting wejal keparenga wonten ing kaludangan menika kula ngaturaken sewu kenging panuwun awit sampun pinaringan wekdal minangka kangge caos sambutan wonten ing adicara dalu menika ingkang saestu kula yih ngaturaken kenging panuwun ingkang datan pepindhan. Awit dalu menika kita dipun panggihaken wonten ing papan menika iji awit saking ridhaning Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun keparenga kados ingkang sampun kangendhikaken dening Pranata Adicara bilih wening dalu menika kita sedaya nderek mangayu bagyo awit hajatipun tasakuran saking penyanyipun Bapak Haji Kuswadi Sarjana Teknik dalah kula warga ingking panjenenganipun nampi sih nugrahaning Gusti Zat ingkang murbing dumadi. Dodiji sampun kaleksanan ngenyo nindakan darmaning asepuh. Dodiji molok rame akan kang putro jalu iji meniko nak Mas Yohan Maulana Sarjana Ekonomi
ingkang sampun kalaksanan kanthi wilujeng. Dhawuh pasto lumiat ijab kabul sampun kalaksanan kanthi wilujeng nir ing sambikala. Pikantuk genduk wahyu Aziyah ahli madya kebidanan. Dodiye putra putrinipun penyanyipun Bapak Nur Salim sekalian Ibu. Ingkang menika saestu kita sedaya nderek mangayu bagyo. Penyanyipun Bapak Haji Kuswadi sarjana teknik sampun saged nindakaken dharmaning asepuh. Lan ugi dumateng putra kakungipun nggih nak mas penganten kakung sekalian genduk penganten putri genduk Wahyu Aziyah. Kita nderek ngaturaken pangayubagya. So nderek bingah, nderek bersyukur. Mugi-mugi saged ngripta keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Salajengipun tentu monggo sareng-sareng kita dongaaken keluarga ingkang enggal menika wau saged dados tepo palupining brayat agung wonten ing madyaning pasrawungan agung. Mbok bilih menika sagung rawuh para pinisepuh para pepunden wigatos ing ngatur ingkang perlu laturaken won ngasup panjenengan sedaya. Atur pangayubagya awit saking hajatipun penyanyipun Bapak Haji Kuswati sarjana teknik dalah kulawarga wonten ing ratri kalenggan menika. Mekaten lan sumanten kladuing ngatur kirang trapsila anggen kula matur nyadong duka ing kathah nyuwun lumtring sih samudraning pangaksami. Wasana kula pungkasi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kandhi Wijang Gamblang Cetoto Raja menggah hatur wedaring pangatika saking Bapa DRS Haji Sutejo ingkang estu nderek mangayubagya awit saking anggenipun hangat ajat Bapak Kuswati ST. Kepara randhat nyuwun pangapunten ugi ngaturaken kalujengan rawuhipun Bapak Mulyono Dalasan Bapak Min ingkang estu-estu sampun saged angrawuhi wonten ing dalu punika. Ugi sedoyo para bapak-bapak kiai ibu hajah ingkang ugi estu anjelerani pilenggan wonten ing saat dalu punika. Titilaksana ing salajengipun nuwun inggih wedhari ngatur pangantiku saking wakil keluarga suwun kanthi sanget dumateng panjenenganipun Bapa Lurah Desa Desa Bojong nuwun inggih panjenenganipun Bapa Dwi Andono SE sasana woro sepapan sumangga katur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sobihi wa malah mabadah. Dumateng sesepuh penisepuh haji sepuh ingkang tansah kaula bekteni Bapak Haji Toyo Santoso Dipo saha Ibu ingkang tansah kaula hormati ingkang tansah kula dereki Bapak Dr. Andes Haji Sutejo ugi ingkang tansah kaula hormati Bapak Mulyono ugi ingkang tansah kula hormati pimpinan DPRD Kabupaten Ponorogo
soho anggota ingkang rawuh ingkang tansah kulhormati, Bapak Camat Kecamatan Panjatan ugi ingkang kulhormati, Bapak Kiai Haji Suhadi Somul Hadi ugi ingkang tansah kulhormati, Bapak Kiai para alim para ulama dintunipun ingkang boten saged kita sebat, asmo karimipun ingkang ugi tansah kulhormati, Bapak Ibu para lenggah ingkang tansah kulhormati mboten kesupen, Bapak Nur Salim, Bapak Ibtu Nur Salim kadang pisan lan sedaya keluarga ingkang tansah kulhormati. Nyuwun sewu kepareng kula matur awit lantaraken atur panuwun atur pangandikan pinangka talangan purun sambatin raga saking Bapak Aji Kuswadi. So